Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken kula Nafisa Agna NPM 59 saking Prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar, dosen pengampu Dr. Galih Istiniksi Magister Pendidikan. Kula badhe nyekar tembang Mas Kumambang laras pelok patetnem. Sugeng midhangetaken. Titi larasipun. Monem cici rolu cinemo cirolu lulu ciro nemo nem ciro nemo luru cirolu luru lumo cakupanipun nadyan silih Papa piung kaki nini satulur nyang sana kalamun muruk tan Nora pantes yen den nuto